siratal ladzina Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muhadditsu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi bid-dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah radhiyallahu anha qalat khalidahu sinten Aisyah kanat ono sapa ikhdana salah siji ingsun iku tahidu khat sapa ikhdana summa takridu nuli ngeroi sapa ikhdana adama ing getih min saubiha saking dodote ikhdana inda tuhriha ing dalem nalikane sucine ikhdana fatanzilu nuli baso utawa ngumbah sapa ikhdana ha ing saubaha watan dohulan nyirati sapa ikhdana ala sairihi ing atase sekerine saubiha summa tusolli nuli sholat sapa ikhdana fihi ing dalem saubiha. Hadis niki ngekei gambaran diceritakno saka Sayyidatina Aisyah, yaiku ana wong wedok ketika haid mandek ternyata darah haid iku kena klambine, cara saiki mungkin kena katoke. Jaman biyen guru ana napa jenenge pempes napa apa softtek guru ana softtek ya sing ana software guru ana softtek sehingga darah haid itu nempel kena klambine. Nah ketika kena klambine iku di saat wong wedok haid mandek kemudian getene iku nempel nang klambine, ternyata getene iku dibaso dikeroki, getene dikeroki ngene terus dibaso. Niki gambaran menunjukkan bahwa satu, darah haid itu najis. Terbukti hadis niki nuduno kelambine niku dibaso. Jadi darah haid niku mboten suci, ndak kena diombe. Jadi najis. Yang kedua niku dikeroki. Artinya nopo? Bahwa sifatnya najis niku lek kate dibaso harus dihilangkan, kecuali sulit untuk dihilangkan. Nah sifatnya najis niku warna, bau, dan rasa. Dari tiga ini lek ngilangi najis kudu hilang sifatnya. Kemudian lewis hilang terus menjadi najis hukmiyah, baru disiram menjadi suci. Kecuali ada satu sifat yang sulit untuk dihilangkan dan dimaafkan. Napa niku? Sifat sing rupa warna. Kaya to seumpama getih nempel nang klambi. Getih nempel nang klambi, ketika getih nempel nang klambi getih garing, iki dikosoki ndak iso ilang warna darah. Nah warna darah yang ndak bisa hilang walaupun dibasuh berulang kali
maka warna darah yang seperti ini hukumnya dimaafkan. Atau baunya najis saja, tidak hilang, warnanya hilang, baunya hilang. Warnanya hilang, rasanya hilang, baunya tidak hilang, padahal harus dikosoi, tapi anggone pancet, disiram pancet, sulit untuk menghilangkan bau, maka hukumnya dimaafkan. Yang tidak dimaafkan itu rasa betul sakit dimaafkan. Jadi ono telek lintung teng mriki, dijepit teleke, dikosok, didelok warna teleke wis ilang, ambune teleke ilang, rasanya tetap sedap, gurih rasanya. Rasa najis sing ndak ilang ini, maka walaupun sudah dibasuh tetap dihukumi najis, karena rasa itu adalah sifatnya najis yang paling kuat. Kasus pada contoh teriki niku darah yang nempel nang klambi dikeroi, dibuang, dikosoi. Iki nuduno getih najis, getih ku najis lan harus dihilangkan, kecuali sulit karena sudah menyatu dikuasai gak hilang-hilang. Lek kaya ngoten dimaafkan. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyata, saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, apa anna imro'atan sak temene wong wadon minal ansori saking sahabat ansor iku qalat dawuh sapa imro'ah lin nabiyyi maring kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, duh Rasulullah, kaifa khalikoyo opo antasilu adus sapa ingsun minal khaidi saking khair. Kala dawuh sinten kanjeng Nabi, khudi ngalapo sira fursotan ing kapas mumasakatan kang den blonyoi apa kang den blonyoi. Ana sahabat Ansor wedok sowan kanjeng Nabi, terus pundi kanjeng Nabi lek katene adus gara-gara khair. Yaiku lek kate adus gara-gara khair ojo moro-moro adus. Wong niku diwajibno adus karena khair ketika khairnya sudah berhenti. Tenger-tengeri khair iku mandek, yaiku harus tengeriki khudi fursotan, ambillah kapas, jibikan kapas itu lebokno neng wadai khair iku. Ngerti wadai khair ya? Nih, wadai khair iku omplo. Lebokno neng wadai khair, lek neng kune iku sik ana warna darah, ya berarti masih khair. Tapi ketika sudah tidak ada tanda-tanda warna darah, maka dikatakan sudah suci. Nah, uang itu diarani wajib adus khair kalau memang khairnya keluar melebihi 24 jam dan keluarnya tidak melebihi 15 hari 15 malam, sekaligus wajib adus. Lek wis kapas dilebokno tidak ada tanda-tanda darah mengalir, wajib adus. Tapi lek khete getene iku mandek cuma 7 jam, ana wong wedok metu getene mandek jumlah 7 jam, jepek kapas dilebokno ternyata tidak ada tanda-tanda darah. Lha kaya ngene, karena darah yang keluar cuma 7 jam kurang 24, maka tidak wajib mandi, tapi wajib
dikorai. Iki wajib dikorai ngene iki ya golekno diumbah, golekno sikate sabun ya. Sikate mbah dikorai, diberseni, ndak usah adus langsung sholat. Kalau berhentinya kurang dari 24 jam. Bismillahirrahmanirrahim. Fatawaddu'i nuli wudu sapa. Fatawaddu'i nuli wudu sapa sira biha kelawan fursatan salasan kelawan telu. Summa inan nabiyya nulisaken meneh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku istahya isin sinten Nabi. Fatawaddu'i nuli wudu sira wadon biha kelawan fursotan salasan kelawan telu. Summa innan nabiyya nulisaken meneh Nabi iku istahya isin utawa wirang sinten Nabi. Fa'arada nuli mengo niku memanglingkan wajahnya, memanglingkan utawa mengo sinten Kanjeng Nabi biwajihi kelawan wajah Nabi. Niki lah akhlake Kanjeng Nabi. Summa istahya innan nabiyya istahya. Napa Kanjeng Nabi lek ditakoni Syekh niku ndak ngadeg ngene nang wajah wong wedok. Kenapa? Kono iki ngomong resem. Ngomong resem Kanjeng Nabi kuwi masih ngene. Iya, wajib adus dikorai. Ndak ngomong, "Oh, dikorai kini aneh digambar." Ndak usah. Kanjeng Nabi niku lek ngomong resem istahya izin Kanjeng Nabi. Iki akhlak Rasulullah. Akhlak Rasul niku mboten ngomong elek, ngomong resem mboten. Istahya Kanjeng Nabi ku izin lek dijak ngomong resem. Akhirnya Kanjeng Nabi niku mboten puasi wajahe wong wedok lek nerangno. Karena apa? Karena iki masalah sensitif. Ndak usah dijelasno temen-temen dibentuk digambar, ndak usah. Sebelum uga lek ngomong lanang, ya ndak usah. Pokok ngomong resem Kanjeng Nabi izin. Ngomongnya mesti pakai bahasa isyarat. Mulane kiai-kiai sepuh niku lek maknane kitab jarang sing ketika lafaz-lafaz resem dimaknani asline. Mboten. Khasafatun. Ndak kira dimaknani napa jenenge iku dimaknani makna asline. Khasafatun dimaknani sapa sirahe dakar. Ndak mungkin. Lek kiai biyen dimaknani khasafatun dimaknani napa? Capil waja. Khasafatuhu capil wajane wong. Capil waja, capil iku topi, waja iku kaya wesi. Mosok kaya ngono iku menjadi topi wesi. Iki bahasa isyarat dalam rangka apa? Supaya ndak ngomong resem. Mosok katut dimaknani asline ya mboten. Kanjeng Nabi niku izin lek dijak ngomong resem. Iku akhlak Rasulullah. Dudu malah seneng dudu. Bismillahirrahmanirrahim. Au qala utawa dawuh sinten Kanjeng Nabi tawaddu'i wudu asira biha kelawan fursa fa akhatu nuli ngalap sapa ingsun fa akhatu nuli ngalap sapa ingsun imro'atan Pajadat tu nuli narik sopo ingsun imro'atan fa akhbar tu nuli awe kabar sopo ingsun imro'atan bima kelawan perkara yuridu kang ngarepake sinten an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. An Anas bin Malik saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Anas bin Malik niki sahabat Kanjeng Nabi, putra dari seorang ronda.
Insya Allah tidak salah, ibu jenenge Umi Sulaim. Anas bin Malik niki di saat masih kecilnya digawa sowan nang Kanjeng Nabi, jaluk dungo nang Kanjeng Nabi. Ibu ini akhirnya sampai dipasrahno nang Kanjeng Nabi. Ummu Sulaim niku Anas bin Malik niku sampai menjadi khodam dalem Kanjeng Nabi. Nah, beliau sangat mengetahui kaya opo majikan yang bernama Nabi Muhammad. Beliau paham. Mulane Abu Hurairah itu kaget pertama nguasi Anas bin Malik dianggap keluargane Kanjeng Nabi. Nopo krono Anas bin Malik biasa mlebu metu tenggaleme Kanjeng Nabi disangka keluargane. Padahal bukan keluarganya. Beliau khodam, membantu Rasulullah. Kurang lebih 10 tahun piyambake niku dadi khodame Kanjeng Nabi. Duh, pernah Anas bin Malik niki dikengken Kanjeng Nabi. Nas Anas lakonono iki ya. Inggih Kanjeng Nabi. Ya dasar arek cilik nggih. Ketika dikongkon Kanjeng Nabi jawabane nggih, ternyata arek iki dolan nang pasar. Gak dilakoni perintah Kanjeng Nabi. Napa Kanjeng Nabi? Napa muring? Begitu Kanjeng Nabi nang pasar ketok Anas bin Malik dolanan kok. Dicekel klambi mburine iki. Wah, Masya Allah, ngapunten Kanjeng Nabi, ngapunten Kanjeng Nabi. Ono apa kok Nas? Guyu Kanjeng Nabi cukup mesem. Pembantune ngelakoni perkara sing diperintahno ora dilakoni. Iki Kanjeng Nabi mboten murid. Mesem. Langsung Kanjeng Nabi matur, lakonono apa sing tak perintahno. Inggih Kanjeng Nabi. Niki lho. Saniki kan boten juragan niku kaya akhlak Kanjeng Nabi iki angel. Wong gawe wedang sini gak penak ngono mae dhewe ndak enteng. Wah, wedang kemanisan kaya kolak. Ngono ku mae dhewe. Kanjeng Nabi boten. Anas bin Malik niku dalam satu sejarah pernah didongakno karo Kanjeng Nabi, Allahumma ksir malahu wa walada wa barik. Ya napa teman awalnya Allahumma ksir malahu wa walada. Allahumma ksir malahu wa waladahu wa barik fihi wa atil umroh. Kanjeng Nabi lek ndongakno Anas bin Malik, Anas muga-muga awakmu iki akeh bondone, akeh anake. Akeh bondone, akeh anake. Ternyata napa mandi tenan dongane Kanjeng Nabi. Anas bin Malik diparingi panjang umur dibanding dengan sahabat-sahabat yang lain. Dan beliau dikai anak akeh sampai wafil riwayat putrane niku jumlahe 100, gak main-main lagi 100 putra. Jadi cara anak itu dari santri mau dari pondok ya anak itu piro anaknya 100 dari santri lu ngedekno pondok sak asrama iki anake 100. Iki dungane Kanjeng Nabi, Allahumma ksir malahu wa waladahu. Ya Allah, muga-muga Anas bin Malik diparingi bondo sing akeh, akhire dadi wong sugih. Wa waladahu, muga-muga anaknya akeh, dadi anak sing akeh, sampai jumlahe 100 putrane. Bayu nek 100. Saiki seumpama dikai umur 100. Iso-iso anake kembar-kembar kan. Setahun sepisan kembar telu. Setahun meneh kembar telu. 5 tahun dianten telu ping 5, 15. 15. Lek sing lanang enak-enak wae, sing wedok ya apa lek ngomong. Ya apa lek ngomong. Lek dak bendino ngamuk karo anak-anak. Bismillahirrahmanirrahim. Lah sampeyan kepengin weruh ngamuke mbokmu kaya apa? Ngamuke ibumu. Pengin weruh. Ya wingi tepak perayaan iku. Wis ibumu kan ngamuk ya gara-gara kamu turu tok ya. Ya sik rong dina sik sabar. Anakku rong dina ndak keluyuran cek apik akhlake. Tenan, apik.
Begitu oleh seminggu ngomong metu nduk pitike lho guru diketak pitike guru diketak anake tetep nang kamar wae ya Allah bayae sedeng bengi-bengi main WA halo krungu mae teko tangi nduk astagfirullah ya Allah jadi langsung ngomong Pak anake wiritan Pak alhamdulillah wiritan jadi wiritan dia fungsi golongane arek-arek kok ngene iki sedeng Pak ndak ono mae tangi aja terbantar nduk astagfirullah Bismillahirrahmanirrahim An Anas bin Malik adin Nabi saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala khalidawu sinten Anas innallaha satamani Allah iku wakala masrahake sinten Allah birrohimi kelawan telanaan malakan malaikat yaqulu dawu sapa malakan ya Rabbi tu pangeran ingsun nutfatan ya Rabbi tu pangeran ingsun nutfatan dadekake panjenengan ing mami ya Rabbi du pangeran ingsun alakotan dadekake panjenengan ing getih kempel ya Rabbi du pangeran ingsun mudghatan dadekake panjenengan ing daging kempel Fa'ida aroda mongko ing dalem ari kalane ngarepake sinten Allahu Allah ayyak dia ing yen to nyampurnaake sinten Allah khalqahu ing oleh dadekake Allah qala mongko dawuh sapa malaikat ketika menungso wis mulai sampurna nang jero wetenge ibu 120 hari 40 hari yang ketiga akhirnya malaikat konsultasi karo Allah 40 hari ketiga malaikat sowan nang Gusti Allah terus pundi ya Allah bayi niki ya Allah nang jero wetenge ibu ini ada karun ana to iku bayi lanang unsa utawa wadon niki didadekno bayi lanang apa wedok ya Allah lanang wae lanang sing napa ya Allah putih napa ireng wae dadi ireng mulane dieling-eling lek ndongakno anak nang jero weteng iku sadurunge 120 dina kuwi wis ditentokno karo Allah. Berarti sadurunge 120 dina iku baru diwacana napa to? Ayat-ayat surat Al-Qur'an iku. Wacana surat Yusuf. Lek lanang ben ganteng kaya Nabi Yusuf. Wacana surat Maryam. Lek wedok ben lahir kaya Sholihah Siti Maryam. Ngono. Diwacana sembarang ana sing wacana Yasin, Tabarok, Waqiah, Rahman, Luqman. Diwacana. Lha lek diwacana Yusuf, dadine yo ngono iki. Iki ora diwacana Yusuf paling awak piye. Lek diwacana Yusuf daerah kaya ngene, lek diwacana Yusuf yo kaya aku ngene iki. Iki diwacana Yusuf iki. Wong Nabi Yusuf itu ganteng Nabi Yusuf lagi. Manusia terganteng dunia akhirat nomor loro niku Nabi Yusuf. Nomor 1 yaiku Nabi Muhammad. Nabi Muhammad itu paling ganteng.
Wong Nabi Yusuf ae sing ganteng ndak kaya Nabi Muhammad nang ngisor Nabi Muhammad iku wae wong wedok sing nguwasi terhipnotis. Nabi Yusuf liwat ya sing diceluk Siti Zulaikha ya. Wong wedok kok nyekel lagi karo timbun lah gampangnya. Niku ketok terhipnotis. Nek ngene-ngene Jadi timbul entek sampai tidak kerasa tangan krono meripati kaget kelawan penggantengan Nabi Yusuf. Loh, kaya apa gantengi Kanjeng Nabi? Kaya apa? Mulane paling ganteng nomor 1 iku Nabi Muhammad, nomor 2 iku adalah Nabi Yusuf, nomor 3 iku aku. Bismillahirrahmanirrahim. Mikir gak percaya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain amin. Sakyun ana ta iku wong kang cilaka, amsaidun utawa iku wong kang bejo. Iki didadekno wong sing cilaka apa sing bejo? Afama mongko iku apa arizku utawi rezekine, kaya apa rezekine wong iki iku dicatet biyen. Fama mongko iku apa al ajalu utawi batas mangsa uripe dikai pira umure iki. Fayuk tabu mongko den tulis apa ar-rahimi fi bati ummihi ing dalem wetenge ibuke ar-rahimi. An Jabir bin Abdillah saking Jabir bin Abdillah wa Abi Sa'id lan Abi Sa'id radhiyallahu anhum. Sholaya salat sapa Jabir lan Abi Sa'id bisafinati ing dalem perahu. Ko imaini khali ngadeg karune. Wa qala lan dawu sinten al-Hasanu Hasan tusolli salat sapa sira apa iman khali ngadeg malam tasukoh ing dalem selagine ora ngangelake sapa sira ala ashabika ing atase pira-pira kanca sira. Taduru mubeng-mubeng sapa sira ma'aha ing dalem sertane safina wa illa lan lamuno ora malam tasuko fako idan mongko salat khali lungguh. An Anasin saking Anas bin Malik kola khalidawu sinten Anas kunna ono sapa ingsun iku nusolli salat sapa ingsun ma'an nabi ing dalem sertane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fayadou mongko dele sapa akaduna salah siji ingsun toro fasaubi ing pucuke dodot min siddatil hari saking bangete panas fi makani sujudi ing dalem panggonane sujud. Jadi niki Anas bin Malik cerita pernah sholat bareng Kanjeng Nabi krono plesterane panas.
akhirnya masangi apa sih, masang pucuke klambi disekek ini digawe tempat sujud, disekek tempat sujud. Kanjeng Nabi mendel wae, berarti napa salat nganggo lemek itu ndak apa-apa. Ndak apa-apa. Dadi nganggo lemek niku ndak apa-apa salat. Sing ndak oleh niku napa sujud pada tempat atau pada sesuatu yang bergerak dengan mengikuti gerakannya orang yang salat. Iki ndak oleh. Napa kaya jenengan salat karo surbanan. Nganggo surban. Ketika sholat nganggo surban dalam kondisi dipakai, kemudian sujud, surban ini ngelewer. Ketika ngelewer akhirnya jenengan sujud pada surban yang ngelewer niki dan posisinya masih terpakai, maka sholat yang sujud pada surban yang sedang dipakai niki hukumnya tidak sah. Kenapa? Karena sujud pada sesuatu yang bergerak dengan mengikuti gerakannya orang yang sholat. Ini tidak oleh. Kecuali surbane lugur. Lelek surbane lugur pisan sujud bukan apa-apa. Berarti kan surbannya tidak terpakai. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik saking Anas bin Malik. Opo anan nabiya satemene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ro'a ningali sinten kanjeng Nabi nukhomatan ing riya apa riya kaya umbel lho riya itu nukhomatan ing riya fil kiblati ing dalem kiblat fahaka nuli ngeroi sinten kanjeng Nabi haing nukhoma biadihi kelawan tangane kanjeng Nabi waru iyalan den tingali minhu saking kanjeng Nabi apa karohiyatun sifat sengit auru iya utawa den tingali apa karohiyatuhu sifat sengite kanjeng Nabi lidalika maring mengkono nukhomah wasidatuhu lan bendune kanjeng Nabi alaihi ing atase dalil inna akhadakum satemene salah siji sira kabeh iku ida koma ing dalem ari kalane ngadeg sapa akhadukum yusolli khali sholat sopo ahadukum fa inna ma yunaji mongko angin pestine bisik-bisik sopo ahadukum robbahu ing pangerane ahadukum au robbuhu utawi pangerane ahadukum iku bainahu tetep ing dalem antarane ahadukum wa bainal kiblati lan ing dalem antarane kiblat fala yabzukonna mongko ojo ngidu temen sapa ahadukum fi kiblatihi ing dalem kiblate ahadukum walakin an yasarihi lan tetapine saking arah kiwone ahadukum au tahta qadamihi utawa ing dalem ngisore delamaan sikile ahadukum summa akhoda nuli ngalap sapa ahadukum toro faridaihi ing pucuke selendange ahadukum
fabazako nulingidu sopo ahadukum fihi ing dalem rida warodalan balekake sopo ahadukum ba'dahu ing sebagiane rida ala batin ing atase sebagiane waqala lan dawuh sinten Kanjeng Nabi au yaf'alu ing lafat au yaf'alu utawa agawe sapa ahadukum hakada ing kaya mengkono awas usuke hakada ing kaya mengkono tindak lampahi Kanjeng Nabi. Hadis niki memberikan gambaran sing pertama ketika meludah itu meludah iku ana akhlake meludah niku ojo sampai dibuat nang arah mengarep. Jadi ngidu kok dibuat mengarep tuh niku kurang sopan. Akhlak sing dicontohno Kanjeng Nabi lek ngidu yaiku walakin an yasari. Yaiku lek ngidu dikongkon nang arah kiwa ngene. Disekek nang arah kiwa utawa disekek nang pinggir delamaan nang sore delamaan. Niku lek ngidu. Niki akhlake meludah. Lebih-lebih ketika jenengan meludah saat sholat. Lha ning jero sembahyang ngidu niku mboten napa-napa ngidu. Sampeyan sembahyang ternyata akeh idune nang kene utawa ana selilit ngoten kok. Selilit ya. Dadi mari mangan iwak pintik biasa niku nyelilit, mara-mara coplok selilite ngene iki. Lha niku lek buat selilit aja ngawur. Akhlake yaiku dibuat mengisor sebelah kiwa. Ngeten. Aja dibuat mengarep utawa dibuat nang kancane kene raine kancane. Yo, cok. Deket dengan lagi kok. Sing nomor loro niki ana kasus Kanjeng Nabi niku pernah melihat riya di dalam masjid. Fil kiblat. Dadi ana riya ya. Sampai Kanjeng Nabi riya iki dipundhut, dikeroki. Iki nuduhno napa? Bahwa hukum meludah atau air ludah di dalam masjid niku hukumnya adalah tidak baik. Lek ana ludah nang jerone masjid niku awake dhewe harus bisa menebus kafarote. Apa kafarote? Ludah di dalam masjid yaitu ludah diambil dibuang walaupun ludah niku tidak sampai pada derajat najis. Tapi ludah itu menjijikkan. Ludah itu tidak najis tapi menjijikkan. Lho meludah nang masjid niku jijikno. Malane dijipe. Ngidu nang masjid niku lek dijarno ya hukume ngelek-ngeleki masjid. Ya dijipe. Kafarote niku membersihkan air ludah yang ada di dalam masjid. Bismillahirrahmanirrahim. An Aisyah saking Aisyah radhiyallahu anha qalat khalidawu sinten Aisyah kana ono sinten an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yuhibu seneng sinten Kanjeng Nabi atayamuna dhisikake perkara kang ana tengen mastatoa ing dalem selagine mampu sinten Kanjeng Nabi fi sya'nihi ing dalem tingkahe Kanjeng Nabi
kullihi ya sekabehane sya'nihi. Di Kanjeng Nabi niku lebih seneng mendahulukan kanan daripada kiri. Apa niku? Fituhurihi ing dalem sesucine Kanjeng Nabi. Yaiku ketika sesuci sikile loro, sikil kanan be sikil kiri padha-padha najis. Iku cara nyuceni sikil tengen dhisik. Sikil tengen dhisik baru sikil kiwa. Ngoten. Dahulukan yang kanan. Wa tarajulihi lan jungkasane Kanjeng Nabi. Lek jungkasan. Apa jungkasan itu? Surya. Iku ya dhisikno sing sirah sing tengen dhisik, sikile dhisik disureni baru sing kiwa. Segala macam apa sing dilakoni kok ana kiwa mbek tengen dhisikno sing tengen. Eling-eling santri. Semisal kaya sandalan. Ojo nyepelekno sandalan. Sandalan itu penting. Dahulukan yang kanan dulu, masukkan kepada sandal. Kanan dulu, baru kaki kiri masukkan. Nyoplok sandal itu yang ngono. Lek nyoplok sandal berarti yang kiri dulu. Lho ngene-ngene iki aja disepelekno. Kenapa? Karena kita itu belajar meniru tindak lampah Rasulullah. Sekecil apapun awake dhewe kudu belajar niru. Ojo mulai halah cuma sandalan, ojo ngono. Ojo. Kita belajar. Semono uga ketika kelambian. Tangan tengen dhisik lebokno nang kelambi. Celonoan. Sikil tengen dhisik lebokno nang celonone. Ojo bareng dilebokno. Mencolot dilebokno bareng ya apa? Iki dieling-eling. Ojo sembrono lho. Belajar kanan kita dahulukan. Lebih-lebih sandalan supaya dina awake dhewe ibadah sandalan. Iku tengen lek nyoplok kiwa. Jadi semisal kaya mudhun iki, mudhun ngaji iki. Mudhun ngaji ini kan untuk turun dari tempat ngaji itu kaki kiri, mudune sikil kiwa dhisik, sikil kiwa, baru sikil tengen, sikil kiwa, terus sikil tengen, sikil kiwa. Lah, ketika mudun nang sandal, niku sikil kiwa dhisik mudun, blek tapi aja dilebokno sandal. Ditumpangno tok nang dhuwur sandale. Blek, begitu ditumpangno baru sikil tengene dilebokno sandale. Setelah sikil tengen mlebu baru sikil kiwa dilebokno beler. Mantu dilebokno kemudian langkahkan kaki kanan dulu beler. Duh, ngene iki penting ngene iki. Ngene iki ibadah. Engko mlebu nang omah, lah katene munggah nang kantor, cara kula munggah nang kantor. Engko munggah nang kantor ya ngono, nyoploke sikil kiwa. Sikil kiwa dicoplok dhisik, tapi ndak usah munggah nang undang-undang. Sikil kiwa dicoplok ditumpangno nang sandal. Baru sikil tengen dicoplok, sikil tengen dicoplok terus munggah nang undak-undak sikile iki. Belar. Karena untuk naik pada undak-undak kaki kanan. Mlebu nang kantor, nang ruang pintu kok sikil tengen dilebokno. Belar. Engko metune teko kantor sikil kiwa. Lho ngene iki ibadah ngene. Lho awake dhewe kan ibadah opo? Ndak sekecil ngene iki dilakukan. Jadi jangan hanya kita menganggap ibadah itu sing sifatnya koyok sholat, aja ngono. Segala macam yang kita lakukan, usahakan iki didasari karo sunnah Rasulullah supaya dari ibadah kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. An Ka'ab bin Malik saking Ka'ab bin Malik radhiyallahu anhu. Kana ono sinten an-nabiyyu Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ida qadima ing dalem ari kalane rawuh sinten Kanjeng Nabi min safarin saking lunga badaa mongko ngawiti sinten Kanjeng Nabi bil masjidi ing dalem masjid fasolla nuli salat sinten Kanjeng Nabi fihi ing dalem masjid.
Wis dieling-eling kabeh iki. Ida Qodimah ketika Kanjeng Nabi rawuh dari bepergian, rawuh teko lunga, Kanjeng Nabi niku mboten jujuk nang daleme, tapi jujuk nang masjid dhisik. Mandeg nang masjid salat sunah. Mantun salat sunah baru kundur nang daleme. Artinya nopo? Rasulullah niku ketika pulang dari bepergian niku sing dieling ibadah masjid. Lah saiki kan kuwalik. Mulai teko Wali Songo sing dieling duduk masjid tapi pasar. Golek oleh-oleh. Iki bedone Kanjeng Nabi mbek wong saiki. Dadi lek Kanjeng Nabi iku mampir masjid salat sunah. Baru mari salat sunah terus kundur nang omahe. Iki dieling-eling iki khususnya arek Jawa Tengah iso lek mulai iki. Jadi awakku sesuk lek kundur mulai teko kene arek Jawa Tengah iku aja langsung nang omahe, mandeg dhisik masjid sulur ya. Salat sunah dhisik, mari salat sunah baru menuju ke arah rumahnya. Iku ketika sampai di wilayah rumahnya. Jadi salat sunah nang masjid baru kundur nang omah. Iki akhlake Rasulullah. Iki eling-eling sing arek Jawa Tengah iso mulai. Itu mandek nang pasar nggo oleh-oleh tutu. Ya perkara nggo oleh-oleh ya iku apik-apik. Jenenge oleh-oleh mari lunga teko pondok ngolehno adike. Golek tuku klopo ta opo. Adike digawane klopo ngono. Lah Jawa Tengah klopo niku berharga lho nggih. Nggawa oleh-oleh klopo teko kene berharga. Karena nang sulur iku sing dodol klopo nang pasar sulur, pasar Jawa Tengah iki wong lor pasar. Wong lor pasar. Dadi nggawa klopo iku berharga ning kono. Berharga. Nang kono ndono wit klopo. Bismillahirrahmanirrahim. Salat sunah baru kemudian pulang nang omahe. Iki akhlake Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kesuwen. Sowan Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Ya paling tidak belajar untuk meniru salat sunah dhisik terus masuk langsung kundur. Lha besok lek mulai Jawa Tengah iku kan sing dipikir kan siji posone kowe. Posone iki supaya apa? Model mana kaya winginane. Ndak apa-apa model, pokoknya dikondoki, ndak apa-apa. Jenenge wis safar. Nah, model. Bismillahirrahmanirrahim. Lek mulai sesuk, lek mulai. Wong jenenge mudik dilarang iki ya. Mudik dilarang, ya iso mulai, iso. Oleh mulai pengumumannya yaitu setelah Syawal tanggal 4 Syawal. Nah, hari raya 6 hari baru boleh pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Ya menengken. Jadi dilarang mudik lah sampai mudik ketemu jarene disuruh balik, kok ndak gelem balik didenda 100 juta. Lek ndak bayar dihukum setahun ya. Dihukum setahun. Dikare milih wae pindah mondok apa ndak. Nek pindah mondok nang hukuman setahun. Susah ngono susah. Santai so. Aduh, tak pleman kana. Ya omahmu kan akeh mosok Jawa Tengah tok ta so. Oh ning Jember yo duwe omah ngono kaya. Bismillahirrahmanirrahim. Mulai dari tak mulai gampang iso ditonton iso. Tapi lek kula kontoro kemana mboten kula. Dadi sing taun pengenane niku biaya travel-e 2 juta. 2 juta kula urun 1 juta. Angger sing 1 juta dikeroyok, aku 1 juta ngurian. Waduh, nek sesuk ndak wis. Sesuk wah ndak mulai ya wis kon ben turun nego tekan kono meluker kono jari langsung nangis langsung santai so bisa dipikir so.
Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah apa anna Rasulullah satemene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sinten Rasul innal malaikata satemene malaikat iku tusolli nyuwunake pangapura sapa malaikat ala akhatikum ing atase salah siji sira kabeh madama ing dalem selagine langgeng sapa akhatikum iku fi musallahu tetep ing dalem panggonan salate akhatikum allatikan sholat kang sholat sapa akhatikum fihi ing dalem musalla malam yuhdis ing dalem selagine durung hadas sapa akhatikum takulu khalidungo sapa malaikat Allahumma ghfir lahu Allahumma arhamhu ing lafaz Allahumma ghfir Allahumma du Allah ighfir muga ngapura panjenengan lahu maring akhatikum Allahumma du Allah irham muga melasi panjenengan hu ing akhatikum. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala khalidawu sinten Abi Hurairah salat bina kelawan ingsun sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ihda salatayil asyi ing salah sijine salat lorone wektu sore. Kala dawu sapa Ibnu Sirin wasamma lan ngarani ing ihda salatay asyi sapa Abu Hurairah walakin nasitu lan tetepine lali sapa ingsun ana yo ingsun kala dawu sinten Abu Hurairah fasolan uli solat sinten Kanjeng Nabi bina kelawan ingsun rakaataini kelawan rong rakaat summa sallama nuli uluk salam sinten Nabi faqoma nuli ngadeg sinten Nabi ila khosabatin maring kayu ma'rudatin kang den alangake dipalangno fil masjid ing dalem masjid fattaka'a mongko lelayangan sinten Kanjeng Nabi alaiha ing atase khosabah faka'annahu mongko kaya-kaya satemene Nabi iku banu wong kang bendu wawado alam dele sinten Kanjeng Nabi yadahu ing astone Kanjeng Nabi al-yumna kang tengen alal yusra ing atase asta kang kiwa wasabbaka lan ngapurancang sinten Kanjeng Nabi baina asabihi ing dalem antarane pira-pira drijine Kanjeng Nabi wawado alan dele sinten Kanjeng Nabi khaddahu ing pipine Kanjeng Nabi al-aimana kang tengen ala dhori kafihi ing atase gegere epek-epeke Kanjeng Nabi al-yusra kang kiwa wa kharajat lan metu sapa as-sari'anu pira-pira wong kang gancangan min abwabi sholati saking pira-pira law min abwabi masjidi saking pira-pira lawange masjid faqalu mongko padha ngucap sapa as-sari'an aku surat ana ta
ako surat ana ta ako surat ana ta kosor apa as-sholatu sholat kosurat apa kusirat kusir kosu su ako surat ana ta kosor apa as-sholatu sholat wa fil kaumilan iku tetep ing dalem kaum Abu Bakrin utawi Abu Bakar wa Umar lan Umar fahaba mongko wedi sapa Abu Bakar lan Umar hu ing Kanjeng Nabi ayu kalima ing yen to guneman sapa Abu Bakar lan Umar hu ing Kanjeng Nabi wa fil qaumi lan iku tetep ing dalem kaum rajulun utawi wong lanang fiyadehi kang iku tetep ing dalem tangan lorone rajul tulun utawi dawa yukolu kang den ucapake lahu maring rajul apa Dzulyadaini aran Dzulyadaini Kola ngucap sapa rajulun ya Rasulullah anasita ana ta lali sapa panjenengan angka surat utawa den kosor apa as-sholatu sholat Kola dawuh sinten Kanjeng Nabi lam ansa ora lali sapa ingsun walam taksud lan ora kosor sholat lan ora kosor apa sholat fakola mongko dawuh sinten Kanjeng Nabi akama yakulu ana ta kaya oleh ngucap sapa Dzulyadaini faqalu mongko padha ngucap sapa kaum na'am inggih fataqaddama nuli maju sinten Kanjeng Nabi wa shollalan sholat sinten Kanjeng Nabi ma ing sholat taroka kang ninggal sinten Kanjeng Nabi summa salamah nuli uluk salam sinten Kanjeng Nabi summa kabbaroh nuli takbir sinten Kanjeng Nabi wasajadalan sujud sinten Nabi nifla sujudihi halenya padani sujude Nabi au atwala utawa hale luwe dawa utawa luwe suwi summa rafa'an nuli ngangkat sinten Nabi rasahu ing sirahe Nabi wa kabbaro lan takbir sinten Nabi summa kabbaro nuli takbir sinten Nabi wa sajadalan sujud sinten Nabi nitla sujudihi halenya padane sujude Nabi au atwala utawa luwe suwi summa rafa'a nuli ngangkat sinten Nabi rasahu ing sirahe Nabi wa kabbaro lan takbir sinten Nabi farubbama sa'alu mongko terkadang takon sinten kaum hu Bismillahirrahmanirrahim. Awas suci farubbama sa'alu mongko terkadang takon sapa kaum hu ing Ibnu Sirin awas dhuwur Ibnu Sirin summa sallama nuli uluk salam sinten Kanjeng Nabi
Fayaqulu mongko dawuh sinten Ibnu Sirin, nukbitu den ceritani sapa ingsun anna Imron bin Husain ing satemene Imron bin Husain iku kala dawuh sapa Imron bin Husain summa sallama nuli ulu salam sinten Nabi. An Abi Sa'id saking Abi Sa'id kala kale dawuh sinten Abi Sa'id Samitu ngrungu sapa ingsun an-nabiyya ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu hale dawuh sinten Nabi idza sholla ing dalam ari kalane salat sapa ahadukum salah siji sira kabeh ila syai'in maring madhep suwiji-wiji yasturu kang ngaling-alingi apa saen hu ing ahadukum minan nasi saking menungso fa arada nuli ngarepake sapa ahadun wong suci ayat taza ing yen to liwat sapa ahadun bena yadehi ing dalem ngarepe ahadukum, awas tujuh ahadun karo ahadukum baina yadaya ing dalem ngarepe ahadukum fal yadfa monggo becik nolak sapa ahadukum hu ing ahadun fa in aba mongko lamun nolak utawa emo sapa ahadun fal yuqatil mongko becik fal yuqatil mongko becik mateni sapa ahadukum hu ing ahadun fa inna ma huwa mongko angin pastine utawi ahadun iku syaitonun setan. Hadis niki memberikan gambaran bahwa sholat itu disunahno kongkon ngekei tondo pada orang lain bahwa ini ada orang yang sholat. Cara saiki dipasangi sajadah. Lha sajadah digelar ana wong ngadeg nang dhuwure sajadah ngadeg kiblat yaiku berarti wong salat tenger-tengere krana ana sajadah. Ya, ketika sajadah niku digelar ana wong salat, maka iki wong sing kate liwat tidak boleh melewati orang yang salat ini di depannya dengan menginjak sajadah. Ini haram. Sehingga salat orang melewati orang lewat di depannya orang yang sholat itu hukumnya haram kalau memang melewatnya itu ada di depannya di wilayah sekitar sajadah. Ini haram hukumnya. Sehingga dengan tepak sholat ke ono wong kaya ngono maka katanya liwat ngidik sajadah sampean boleh menolaknya, cukup ngene tok tangane. Tangan ini, sehingga wong sing liwat iki ngerti, iki salat, berarti ngalih wong. Ngalih. Lha sing umpama dikai kaya iki sik nerobos wae, dikai iki nerobos, maka nerobos niki wong sing lewat mesti dikai tondo kok nerobos fahuwa setan. Iki setan. Setan. Lah wong krana setan krana ganggu wong salat, maka kita boleh bertindak melebihi dari kayak gini, ya kena diseneni. Malane ketika lewat kok pancet wae kena dibedek lambene. Lewat ini sepancet wae bedek lambene. Bedek langsung dikeno serat.
Tapi aja sampai obat telu lho nggih. Lah ngene kok pakpok ya batal kowe. Batal karo obah iki. Iki betek sepisan set betek set ya wis marine ngene wis. Dadi ketek temanina betek cek ngene. Tapi lan jenengan set mari ngene cek pakpok langsung Allahu Akbar. Ya iki gerakane iki melebihi 3 kali. Itu haram, tapi lek melewati di depannya orang sholat jaraknya agak jauh, ini bener sampai pada hukum haram bener. Bismillahirrahmanirrahim. An Hudzaifah saking Hudzaifah qala khalidawu sapa Hudzaifah qala dawu sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eling-eling iki fitnatur rajuli utawi fitnahe wong lanang utawa musibahe utawa gudone wong lanang fi ahlihi ing dalem keluargane rajul. Kono wong lanang digodha karo keluargane wa malihi lan bondone rajul wa waladihi lan anake rajul wa jarihi lan tanggane rajul iku kafiru bisa nglebur ing fitnah apa as-sholatu salat wa saumulan poso wa sedaqatu lan sedekah wal amru lan perintah bagus wa nahyu lan ngelarang maksiat. An Abi Hurairah saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu apa anna Rasulullah satamene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sinten Rasul ya ta'aqabuna gilir gumanti alias bergantian sip-sipan kalau saiki sip-sipan fikum ing dalam sira kabeh sapa sing gantian sapa malaikatun malaikat bilaili ing dalam wektu wengi wa malaikatun lan malaikat binahari ing dalam wektu awan wa yajtami'una lan padha kumpul sapa malaikat fi sholatil fajri ing dalam sholat subuh wa sholatil asri lan sholat asar summa yaruju nuli munggah sapa alladzina malaikat batu kang nginep sapa alladzina fikum ing dalam sira kabeh fayas nuli takon sinten Allah hum ing alladzina wa huwa utawi Allah iku alamu dat kang luwe ngaweruhi bihim kelawan awas rujuke bihim kelawan kaum wis bihim kelawan kaum kaifa khaliqa ya apa taraktum ninggal sapa sira kabeh ibadi ing pira-pira kawula ingsun fayakuluna mongko padha ngucap sapa malaikat tarokna ninggal sapa ingsun hum ing ibadi wa hum khaliq utawi ibadi iku yusalluna padha salat sapa ibadi wa ataina lan nekani sapa ingsun hum ing ibadi wa hum khali utawi ibadi iku yusalluna padha salat sapa ibadi. Malaikat niku kan gantian, ana malaikat sing bengi, ana malaikat sing ditugas awan. Sip awan karo sip bengi. Lho, malaikat iki pergantian jam pergantian yaitu ketika fi sholatul fajr, ketika sholat subuh. Jadi malaikat sing jaga bengi iku katene istirahat jogone ketika malaikat sing awan iku teko. Niku pertemuan pergantiannya ketika fi sholatul fajr. Lek waktu bengi sore yaiku fi sholatul asri asar.
Nah, akhirnya malaikat sing jaga bengi kaya saiki iki nggih. Saiki iki malaikat kan ana sing jaga bengi, sing nyateti sampean kabeh. Kesuk isuk subuh malaikat itu pergantian guys, sing jaga awan teko, sing jaga bengi katene mulai. Nah akhirnya malaikat ini mulai, lho waktu mulai ditakoni karo Allah, piye hambaku sampean tinggal anu kan ya Allah, nembe waktu kula katene munggah jenengan hamba jenengan tepak sholat. Artinya apa? Kita harus bisa saat malaikat itu akan laporan kepada Allah, kita usahakan pada saat sholat subuh itu mulane usahane jamaah, sehingga ketika Gusti Allah takon piye hambaku mau waktu kon kate munggah nembe niki badhe kula munggah tepak sholat. Sing awan ditakoni malaikat sing awan, piye hambaku kon mudhun mau kula tepak mudhun, hamba kula tepak sholat. Hamba jenengan tepak sholat. Pergantian malaikat iki usahakan tepak sholat. Kapan iki? Subuh lan asar. Mulane naudzubillah tsumma naudzubillah, geleng-geleng. Ketika malaikat itu sing subuh, malaikat sing bengi mulai ditakoni, piye hambaku? Hamba jenengan tepak turu, kula munggah niki tepak turu, lan piyambake mboten sholat. Iki apa laporan catatan? Mulane usahakan pergantian malaikat itu tepat sama itu tepak ibadah asar karo subuh. Ini pergantian malaikat fi sholatil fajri wa sholatil asri. Jadi ketika subuh pergantian malaikat malam, sing malam munggah ditakoni karo Allah, ya apa hambaku, hamba panjenengan kula tinggal wau tepak sholat. Sing mudhun ditakoni piye kok tepak mudhun, wau tepak kula mandhap badhe jaga hamba jenengan tepak jamaah subuh. Mulane subuh niku sholat sing paling gede ganjarane. Krana apa? Krana abot nglakoni sholat subuh abot. Bismillahirrahmanirrahim. An Anas bin Malik saking Anas bin Malik adeng Nabi saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, man utawi wong iku nasya lamun lali sapa man salatan ing salat yusolli mongko becik sholat sapa man. Barang siapa yang lupa dengan sholatnya maka dia wajib sholat idza dzakara ing dalem ari kalane eling sapa man ha ing sholat. Yaitu ketika eling, artinya apa? Ketika dia lupa dia tidak mukallaf, tapi ketika ingat maka hukum mukallafnya kembali. Molan di saat lupa dia tidak ada dosa, tapi begitu eling dia wajib langsung sholat. Kenapa? Karena di saat lupa dia tidak terhitung mukallaf, tidak terhitung mukallaf. Wala kafarota ora ono kafarot iku maujud laha kedue sholat illa dalika kejaba mengkuno ngodok sholat. Akim jumenengono sira as-sholata ing sholat lidikri krono arai eling ingsun. An Abdurrahman bin Abi So'a saking Abdurrahman bin Abi So'a al-Ansori. Summal Mazini nuli wokang bangsa Mazini. An Abi saking bapake Abdurrahman apa annahu satemene abihi iku akhbaro awe khabar sapa abihi hu ing Abdurrahman anna Aba Sa'id ing satemene Abu Sa'id Al-Khudri iku kala dawuh sapa Abu Sa'id lagu maring abihi ini satemene ingsun iku aro nyono sapa ingsun ka ing sira
tuhibbu hale seneng sapa sira al-ghanama golongane wedhus wal badiyata lan netepi ana alas fa idza kunta mongko ing dalem ari kalane ana sapa sira iku fi ghanamika ing dalem golongane wedhus sira au badiyatika utawa netepi alas sira utawa netepi alas sira fa'adinta mongko meruhake sapa sira bisolati kelawan salat farfa mongko banterno sira sautaka ing swara sira bin idai kelawan adzan fa innahu mongko satemene kelakuan iku la yasma'u ora ngrungu mada sautil muadzini ing bantere swarane wong kang adzan sapa jinun jin wala insun lan ora menungso wala syai'un lan ora perkara illa syahida kejaba nyekseni sapa jin insun lahu maring muadzin yaumal kiamati ing dalem dina kiamat qala dawuh sapa Abu Sa'id Al-Khudri sami tu ngerungu sapa ingsun hu ing la yasma'u mada sautil muadzin min rasulillahi saking rasulillah sallallahu alaihi wasallam.